Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan ngayati lan ngleksanani menapa ingkang dados dawuh dalem Gusti, timbalan dalem Gusti ing madyaning gesang pasrawungan. Yen kala wingi Gusti Yesus paring pitedah dumateng para rasul dalem, bilih anggenipun ngayahi jejibahan saking Gusti menika tantanganipun awrat kathah. Ing dinten menika Gusti nglajengaken bilih tantanganipun boten namung awrat lan kathah, ning ya bisa uga ngancam gesangipun para rasul. Awit ing jaman semanten murid-murid dalem Gusti menika kathah disengiti. Murid dalem Gusti ingkang kasebut Kristen ing sakmangkih bakal dikuya-kuya, dianiaya lan disedani. Tumraping tiyang Yahudi, murid-murid dalem Gusti menika ngowahi adat lan dados semacam sekte ingkang sesat tumraping para pemimpining agami Yahudi. Nah menika tentu dados salah setunggal tantangan Gusti Yesus ingkang ngersakake bangun komunitas enggal ingkang luar saking sedaya adat saben ingkang boten trep kalian kersaning Allah, ning pranyata tumraping para pangareping lan pemimpining agami Yahudi, para murid lan Gusti Yesus menika dados sekte sesat sing nglanggar maneka warni adat kebiasaan. Lan menika kula kinten tasih kalampah ana ing uriping pasamuan zamane awake dhewe. Kadangkala ketua lingkungan menika mesti ngadepi nggih ing saperangan lingkungan ing paroki Karanganyar menika yen bulan Rosario lajeng ingkang mimpin Rosario menika lari-lari tumraping sing kasepuhan boten remen awit la isih bocah apa ya iso sembayang, la isih bayi wingi sore apa ya sembayangane mandi. Nah menika dados salah setunggal tantangan pastoral ing jaman kula panjenengan. Dereng malih kanthi maneka warni teknologi modern, kadangkala ingkang sepuh-sepuh nyuwun sewu mugi-mugi klentu boten saged mengikuti perkembangan zaman. Umpaminipun wonten ing katekese inisiasi, yen modele tasih kelas kados wonten ing sekolahan, lari-lari kula kinten sampun kesel. Pikirane wis lelah, neng sekolah yo sinau, neng gereja arep pelajaran komuni, apa pelajaran baptis, apa pelajaran penguatan, yo sinau. Lan modele padha ngrungokake. Nah menika yen namung mekaten, temtu nggih lari-lari dados bosen. Menika tantangan-tantangan alit wonten ing gesang kula panjenengan anggenipun martosaken kekeran kawilujengan dalem. Dereng malih yen ngadepi maneka warni fanatisme agama. Nah menika yen kula panjenengan boten panggah, tentu awake dhewe ya terus miyur. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula.
KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat 21 ngantos dumugi 33. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para rasul mangkene, murid iku ora ngungkuli gurune lan abdi ora ngungkuli bandarane. Wis pira-pira murid dianggep kaya gurune, abdi kaya bandarane. Yen bapaning brayat wae disebut Beelzebul, aja maneh sing tunggal saomah. Nanging kowe aja padha wedi wong, ora ana prakara sing ditutup-tutupi sing ora bakal kabuka, ora ana sing didelik-delikake sing ora bakal konangan. Sing dak kandhakake ana ing petengan, kandhakno padang-padangan, lan sing dak bisikake ing kupingmu, wartakno saka payon. Lan aja wedi karo sing bisa gawe patining badan nanging ora kuwasa gawe tiwasing sukma. Luwih prayoga diwedi marang panjenengane kang kuwasa nglebur badan lan sukmamu ana ing naraka. Handak emprit sak jodo ora mung payu sak dhuwit. Ewadene ora ana siji wae sing tiba tanpa keparenging ramamu. Dene kowe kabeh rambutmu wis diitung, mula aja sumelang. Kowe rak luwih aji tinimbang emprit sak pirang-pirang. Sing sapa ngakoni aku ana ing ngarepe wong-wong, ya bakal diakoni ana ing ngarsane Ramaku ing swarga. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus nglajengaken pangandikanipun dumateng para rasul ingkang badhe kautus martosaken Injil lan kabar kabungahan dumateng sadéngah papan. Para rasul diparingi kasantosan supados anggenipun ngleksanani timbalan dalem para murid sageta setya lan tetep rawi-rawi rantas malang-malang putung. Aja ngasik kendho mandheg ana ing dalan, ning sageta ngleksanani timbalan dalem Gusti sawetahipun, ngasik rampung, ngasik tuntas. Mbok tantangan lan ancamanipun menika awrat sanget, ngasik ngancam patining badan. Gusti Yesus sampun paring pitedah saderengipun para rasul ing sakmangkih lan pasamuan suci perdana menika ngalami panganiaya lan kathah sanget sing disedani. Mila yen Bapak Ibu mbikak kalender liturgi utawi kisah Santo Santa langkung-langkung para martir, kathah-kathahipun ing abad-abad sepisanan, abad setunggal ngantos abad 3. Menika kathah martir ingkang dipun pengeti inggih menika para suci sing wantun misungsungaken gesangipun kangge mbelani iman kapitadosan. Sedaya menika tentu awit saking kasantosan dalem Gusti, kekuatan sing diparingake Gusti lan sabda ingkang asung pengajeng-ajeng tumraping para murid, para penderek dalem. Ing waosan Injil kala wau ing ayat pungkasan dingendikake, sing sapa ngakoni aku ana ing ngarepe wong-wong, ya bakal diakoni ana ing ngarsane Ramaku ing swarga. Para martir menika estu ngakeni Gusti Yesus dados juru wilujeng, dados kapenuaning pakaryan kawilujengan dalem Allah tumraping donya. Mbok diancam bakal dipateni. Para martir wantun
ngakeni Gusti Yesus. Nah menika saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe ingkang gesang ing jaman sakmenika. Apa ya awake dhewe wani ngakoni Gusti Yesus dados juru wilujeng tumraping donya, ana ing gesang pasrawungan, ana ing pluralisme agama-agama, termasuk ana ing media sosial. Apa ya awake dhewe wani bertahan, wani mbelani iman kapitadosane awake dhewe? Temtu nggih boten mawi emosi utawi grusa-grusu, ning ya bisa mempertanggungjawabkan iman ana ing ngarepe wong liya, mbuh kuwi lewat media sosial utawi wonten ing pasrawungan. Pasaman suci jaman menika awake dhewe kabeh jejering murid dalem Gusti kudu wani sinau, memahami iman kapitadosane awake dhewe, memahami piwulange Gusti Yesus lumantar pasamuan suci wonten ing dokumen-dokumen gereja, supados menapa yen ana wong liya sing takon awake dhewe bisa jawab, lan jawabane awake dhewe menika estu selaras kalian piwulangipun pasamuan suci, selaras kalian kitab suci lan tradisi, ugi sageta adamel tiyang sanes menika puas lan nampi inspirasi. Oh ngono to piwulange wong Katolik, apik tenan, terus melu bungah. Nah menika kabar kabungahan sing awake dhewe wartakake marang wong liya. Ning nek awake dhewe rikala ditakoni wong liya malah lajeng ora mudeng, ora paham, mbuh ra ngerti, nah menika lajeng nggih tiyang sanes dadi ragu-ragu. Lah kowe iki wong Katolik kok ora paham agamamu, terus piye? Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.